ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi syaulillahi lahumul Fatihah. ila hadratin khani min al-anbiya wa sallam laqad muqasim kitab Al-Fatihah. Sanila ruh yang fusina khasa Syaikhina Al-Fatihah. Ya kan audin astagfirullah Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bil mufiddarin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi iki kubab asalisu kang nomor 3 fil adabi ing dalem nerangaken adab adaki kote kang lembut wal a'mali lan pira-pira amal al batinati kang batin. Dako ikul adabi ai hadihi dako ikul adabi yaiku pira-pira lembute tata krama waya utawi dako ikul adab iku sab'atun ana 7. Terus ibadah haji utawi ibadah umroh itu di samping wonten syarat-syarat atau rukun-rukun yang secara lahiriah, secara dohiriah punika ugi wonten syarat rukun utawi basa nganune adab sing alus, dakikoh sing lembut. Kanten artinya dakikoh lembut niku tidak bisa kelihatan mata. Artinya yang tahu adalah pelaku dan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 7 adab, ada 7 adab kula panjenengan ketika melaksanakan haji dan umroh, supados haji kalian umroh kula panjenengan dipun ladosaken haji sing mabrur, umroh sing mabrur. Itu harus memenuhi 7 niki. Al awalu tekang awal iku antakuna nyento ana apa nafaqatu nafaqah iku halalan halal. Wal hamulan nyento ana apa sejo iku mujarradan meligi lillahi taala krana Allah taala. Wa ta'dimi sya'airihi lan ngegungaken pira-pira tandha kekuasaane Allah. Wa man utawi sapa-sapane wong iku haji sapa man an ghairihi saking liyane wong utawa saking liyane man, maksude dados gantine wong liya. Fayam bagi mongko prayoga apa ayakuna nyento ana apa qasduhu sejone man iku ziarata Baitillahi taala ngunjungi Baitullah taala. Wa mu'awanata akhi lan nulungi sedulure man. Al muslimi kang muslim. Bi isqatil fardi kelawan guguraken fardu anhu saking akhihi. La ayat takhida ora nyento ngalap sapa man dalika ing mengkono-mengkono haji wa ghairuhu maksabau ing penghasilane man wa majarahu lan nggon dagangane man liya tawasola supaya tumeka sapa man bidini kelawan agama ila dunya maring donya fayatlubu mongko nupris sapa man adunya ing donya bi amalil akhirati kelawan amal akhirat baliya tawasola balik supaya gawe lantaran to tumeka sapa man bidunya kelawan donya ila dini maring agama. Tamakuni tegese kongang minal haji sange haji wa ziyarati lan ziarah fihi ing dalem haji. Dados adab batiniah ketika haji utawi umroh yang pertama adalah antakuna an-nafaqatu halalan, biayanya itu harus halal. Jadi diusahakan biaya haji, biaya umroh itu benar-benar uang yang jelas-jelas kehalalannya. Pun ngantos barang subhat mawon mlebet. Itu karena akan menjadi berpengaruh di dalam proses kula panjenengan sedaya melaksanakan ibadah haji dan umroh.
Dan yang lebih menakutkan lagi ketika kita menggunakan biaya untuk haji itu barang haram, kemudian di sana kita tidak mendapatkan efek negatifnya sama sekali. Niku sing tambah medeni itu adalah istidraj, penglulune Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau tidak ada napa nggih warning, nggih peringatan dari Allah, padahal mutlak sak mangke biaya haji 49, sekian juta atau 50 juta lah. Niku uang 50 juta murni duit korupsi umpamane sing gawe budal nggih. Atau uang oleh menang togel nggih 100 juta nggih. Akhire supaya sik sik sempurna iki sik ora dosa nemen-nemen. Sing 50 juta nggih didamel ibadah haji. Ternyata di sana mulai berangkat sampai di sana lancar sampai wangsul lancar, itu sangat bahaya. Kenapa sangat bahaya? Karena orang yang melakukan itu akan merasa bahwa oh bakno gawe duit sing nggak bener iki nggak enek efek. Maka dia akan terus seperti itu. Tapi kalau kita diingatkan, umpamane kula panjenengan umroh 30 juta, sing 29 juta jelas-jelas halale karena mari ngedol sawah atau Tegal atau mari oleh panenan ngoten. Sing 1 juta dilalah nggak jelas. Itu sudah diberi peringatan ketika kita di sana pun dielingaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Moro-moro nang kono wae kate nglakoni ibadah moro-moro lara tah napa lah. Niku kudu seneng kula panjenengan karena napa? Karena langsung dipun emutaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu kita akan muhasabah, akan introspeksi diri, loh, aku kok iso enggak sempurna ya ibadahku nang kono. Aku kok iso enggak khusyuk ya ibadahku nang Mekah nang Madinah. Enek apa? Sama halnya ketika kita melaksanakan sholat nggih. Itu mulai pakaian yang kita gunakan, tempat yang kita gunakan dan lain sebagainya, makanan yang kita makan, minuman yang kita minum, itu semuanya diusahakan kudu ingkang halal. Karena apa? Karena apabila kecampuran barang-barang sing boten jelas, itu akan berefek pada ibadah kita. Lah, repote nggih, ketika niku nggak pernah kita jadikan sebagai introspeksi diri. Artosipun ketika kita sholat mulai balik sampai sak mangke umpamane umur wis 40 napa 45 napa 50 nggak pernah merasakan sholat khusyuk sama sekali, tapi nyantai ae. Nggak pernah mengintrospeksi diri. Aku napa yo? Kok ben sholat iki kok angel khusyuke? Niku kudune kan ngonceki dhewe nggih. Dalam arti bukan ngonceki wong liya tapi ngonceki awake dhewe. Apa ya sebabe? Diurut. Ojo-ojo aku sadurunge salat magrib mang awan napa golek napa niku efeke niku mesti napa jenenge akan berentek. Maka ujian atau cobaan yang paling berat nggih bagi kita orang mukmin adalah ketika kita tidak diberikan kenikmatan nggih lazat ketika melaksanakan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku adalah cobaan ngalang-ngalai kelangan kepaten anak, kepaten bojo, kobongan omah, kelangan sawah, kelangan mobil nggih. Niku mboten wonten napa-napane. Niku coba sing paling abot ketika badhe Ramadan awake atine enggak ngrasa bungah babar blas. Biasa wis. Kaya bulan-bulan liyane wis enggak enek napa gemrengseng napa kemrengseng kepingin tambah sregep, tambah ngurip-ngurip, tambah tenanan wis padha ya napa sih rasane ya kaya bulan liyane. Loh, niku ngapunten niku cobaan sing waduh niku asline cobaan yang paling bahaya, paling berat nggih. Apalagi kalau kita tidak ditakdirkan oleh Allah saged salat, saged poso Ramadan niku cobaan ya luwih berat malih. Berarti secara tidak langsung Allah mboten purun omong-omongan ambek awake. Ketika kita tidak ditakdirkan purun maca Quran nggih,
Berarti Gusti Allah niku mboten purun omong-omongan kalih kula panjenengan. Bayangkan kalau istri kita aja nggih tidak mau kita ajak bicara 3 hari mawon nggih. Niku ten griya rasane ya napa? Menjero pawon, salah, maju nang teras ngopi kae sak seketupan bingung meneh balik nang kamar nggih. Mau nyer ora karukan ora jelas ngoten nggih. Tapi kenapa kita tenang ketika kita napa tidak Allah tidak menginginkan untuk berbicara kepada kita nyantai mawon. Kenyataannya napa? Enggak salat saulan ya doame. Enggak Jumatan sampai ping 3 ya berturut-turut nggih damai mawon nggih. Enggak poso Ramadan ya doame ae. Nggih karena niku wau mboten ketok niku lho nggih. Tidak ketok nggih. Terus diusahakan nafkahnya halal, kemudian walhamu mujaratan lillah taala, tujuannya memang benar-benar untuk namung lillahi taala. Jadi tujuane ibadah haji, tujuane umroh, tujuane ten Mekah ten Madinah niku bener-bener namung krana Allah taala. Atau wa ta'dimi syairi, untuk mengagungkan syiarnya Allah, tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya di antara syiar masjid, ilmu dan lain sebagainya itu termasuk min sya'airillah, termasuk tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa? Keranten wonten riwayat idza kana akhiruz zaman kharajan nas ilal haji arba'ah asnaf. Jadi nanti di akhir zaman itu akan ada sekelompok manusia yang melaksanakan ibadah haji atau ibadah umroh. Itu ada 4 golongan. Salatinum linnuzah, wa aghniyauhum litijarah, wa fuqarauhum lil mas'alah, wa qurrauhum lisum'ah. Jadi salatinuhum, satu kelompok itu nanti salatin. Jadi para pejabat, para pemangku kebijakan pemerintah itu nanti di akhir zaman itu ada para pemimpin itu yang melaksanakan umroh atau haji karena linusah, karena hanya untuk plesir, untuk wisata. Jadi tujuannya niku nggih, niate niku ten ati nggih, perlu dieling-eling niki babe ati. Bab haji sing masalah ati nggih. Jadi niat awalnya niku memang untuk namung linusah, untuk plesir nggih. Enak bedane kali napa jenenge Pulau Komodo, enak bedane ambek ten lintu-lintu nih. Padahal ten kitab-kitab fikih niku lek jenengan pas maos bab jamak, pas bahas bab kosor barang niku kan dijelasaken. Di antaranya ketika kita bepergian ke negara lain tanpa ada tujuan yang jelas, itu kan termasuk perpergian yang diharamkan. Tidak boleh untuk menjamak sholat ataupun mengkosor sholat. Maka niate nopo, lek ate nang Bali Kambang ngoten niku niate nopo? Nggih niate ndelok kekuasaane Allah pun niat dolen tok. Nggih man. Nggih. Mungkin mriko nemu napa-apa niku kan rezeki ngoten. Wa aghniyauhum litijarah lah. Para agnianya, konglomeratnya nanti ketika haji dan umroh itu kata Nabi di akhir zaman itu kesana itu untuk tijaroh, bisnis. Niat awalnya untuk tijaroh, mboten niat awalnya haji atau umroh niku. Wa fuqarum lil mas'alah lah, wong melarat-melarate, mriko niku njaluk-njaluk lil mas'alah, njaluk-njaluk ngemis, minta bantuan dan lain sebagainya. Wa qurrahum lis sum'ah, dan para ulamanya, para ustadznya, para ustadzahnya, orang yang mengerti di sana itu hanya untuk pamer. Niat haji ambil umroh niatnya namung lisum'ah, untuk pamer, untuk mempromosikan dirinya sendiri atau lembaganya atau apapun. Lah ini nanti akan terjadi di akhir zaman. Saat ini pun terjadi nopo dereng kirangan, dengan teliti piyambak. Terus tujuannya memang untuk lillahi ta'ala.
Wa man hajja an ghairihi fayambagi ayakuna qasdu ziyarata baitillah wa mu'anata akhi. Haji niku wonten haji namine haji badal. Haji badal itu kita menghajikan orang lain, kita menghajikan orang lain namanya haji badal. Yang boleh melaksanakan haji badal orang yang sudah pernah haji. Pun ngantos jenengan dereng nate haji, kemudian menisan napa badali wong liya niku enggak oleh nggih. Awake dhewe sik durung jelas. Nggih kan? Nggih. Padha njegur jurang. Nggih. Jadi pun mantun haji terus kalau kita punika menghajikan orang lain punika pun ngantos tujuannya kita mencari ongkos. Tujuan niat awale pun ngantos punika untuk mencari keuntungan, tapi niat awalnya adalah untuk ta'awun, okay. Untuk menolong saudara kita, okay. Untuk menolong saudara kita. Terus opo nggak oleh njaluk napa biaya untuk ketika kita badali haji angsal. Dalile napa? Dalile ibuke Nabi Musa, nggih. Tirose Imam Ghazali wonten kitab Ihya niki, ibuke Nabi Musa itu meminta ongkos, nggih. Untuk napa? Untuk menyusui Nabi Musa. Jadi kan ketika Nabi Musa punika dikenyutne nang Sungai Nil karena takut ketemu napa Firaun, nggih. Kan akhirnya terus ditemu istrinya Raja Firaun, Siti Asia. Kemudian yang menyusui ternyata adalah ibunya. Dan ibunya itu minta ongkos yang sangat mahal. Ini bukan nggih oleh, nggih. Karena itu jasa, nggih. Itu jasa. Walaupun di situ kenapa ibunya Nabi Musa meminta ongkos yang sangat mahal kepada keluarganya Fir'aun untuk menyusui Nabi Musa yang waktu itu masih kecil, tujuannya supaya untuk tidak konangan. Lek nganti mboten njaluk bayaran niku akan dicurigai karena Nabi Musa waktu cilik kok langsung disusoni niku langsung napa? Langsung purun, langsung merasa senang karena ikatan darah antara ibu dan anak. Dengan dia meminta ongkos yang besar, maka kecurigaan ini akan diminimalisir. Kecurigaan niki napa mboten nemen. Nah, artinya ketika kula panjenengan nggih mbadali haji tiyang sepah utawi sinten mawon nggih punika niat pertamanya adalah kula panjenengan nulungi kanca, nulungi sepadha-padha wong mukmin, wong muslim. Pun niat awale punika kerja golek bayaran. Niat awale ngoten. Nggih. Tapi jenengan memasang tarif itu boleh karena niat niku panggonane ten ati. Nggih. Karena ngapunten babul ikhlas itu fil ibadah. Nggih. Jadi keikhlasan itu dalam ibadah. Kita sholat itu harus ikhlas. Kita puasa Ramadan harus ikhlas, zakat kudu ikhlas, haji dan lain sebagainya kudu ikhlas. Nggih. Tapi ketika kula panjenengan bekerja jasa nggih punika jenengan nggih oleh napa masang rego. Karena itu jasa, tapi dipun emutaken pun ngantos niate nggih agama digawe batu loncatan untuk meraih harta. Kan badali haji niku berarti kan agama nggih. Digawe loncatan nggih golek donya. Nggih, kudune napa pola pikir kita diwalik. Donya digawe batu loncatan golek adin, golek akhirat, golek agama. Begitu juga jenengan nggih buka biro umroh, biro haji dan lain sebagainya. Niki niate nggih ditata, niate kudu tembriku membantu orang muslim untuk supaya lebih mudah berangkat ke Baitullah, berangkat ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Terus manteng ngoten nyan gratisi kabeh nggih paling saulan tutup nggih biro umroh biro haji jenengan kok aneh-aneh. Karena nggak bisa membedakan mana babud dohir, mana babul batin ngoten. Wae bab batin bahas batin, bahas jeroan, bahas niat, bahas ati nggih. Diantemne kepada orang lain nong dohir. Bab dohir kok diantemne nong bab batin. Jadi muku walik-walik nggih. Kuwalik-walik. Lah, yang perlu diingat ngapunten. Orang yang belum ibadah haji kemudian dia meninggal dan tirkahnya harta warisannya itu masih ada untuk cukup gawe biaya haji niku namine enggak ada utang. Awas kelintu. Jadi sebelum tirkah ini dibagikan kepada ahli waris, satu utang-utangi mayit ini kudu diselesai nih, tazis dulu, damel ngerawat mayit, mulai napa bayar sing tukang napa ngeduk kuburan, bayar tanahe seandainya memang membeli. Lek ten mriki insyaallah nggih kaya gratis nggih. Lek ten daerah mriki. Terus beli kain kafan dan sebagainya itu boleh diambilkan tirkah. Kemudian hutangnya mayit diselesaikan dulu, termasuk hutang adalah ibadah haji. Baru setelah itu baru tirkah itu dipun bagi secara ilmu faraid. Jadi pun ngantos temriku napa wong tuweke awake atau istri kita atau suami kita meninggal masih punya hutang ibadah haji. Jadi dibudalne riyen, dibudalaken riyen. Asani utawi kaping telu, asani utawi kaping loro nggih. Iku atawasuu gawe kajembaran fizadi ing dalem sangu wadi bin nafsi lan legone ati bil badli kelawan nyerahaken wal infaqi lan nginfakaken min ghairi takdirin saking tanpa ngirit wala israfin lan tanpa ngliwati wates bal alal iktisodi balik ing atase mejono wa badlu zati utahe nyerahaken sangu fitorikil haji ing dalem perjalanan haji kunafaqatun dadi infak dadi nafaqah fisabilillahi ing dalem dalane Allah azza wa jalla. Kala ngucap sapa Ibnu Umar min karomi rajuli iku setengah sange mulyane wong lanang tibu zati utahe baguse sangune rajul fi safari ing dalem lungane rajul. Nah, adab batiniah sing nomor kalih ketika kita bepergian haji dan umroh atau bepergian yang lainnya lah kalau mau diluaskan. Satu at-tawassuk fi zat. Lek iso sangune niku mboten mepet nggih. Jadi sangune at-tawassu gawe kajembaran fizati ing dalem sangu. Berarti sangune rada lah. Kenapa gunane lah niki perlu niat malih. Kadang kita lunga nggih, punten pundi mawon lah terserah nggih. Wiranganten Mekah dan Madinah haji umroh to lintune. Awake niku lek aku tak nglumpukne sangu lah mben kate umroh. Tapi atine awake kadang lho nggih niku dengan nglumpukne sangu akeh niate apa nang kono sik iso golek oleh-oleh sing akeh. Niku monggo dirubah mindset pola pikir yang seperti itu. Awake niate sangu sik akeh niki napa? Siji, awake ten perjalanan sik enggak ngrepotne wong liya. Dengan kita sangu rada akeh, kita tidak akan merepotkan orang lain. Kula panjenengan lunga nggih pun haji pun umroh nggih ziarah ngono mawon nggih, ziarah wali limo wali anu. Sangune mepet. Ayo. Lak bolak-balik napa? Lungguhe mepet nang kancane ayo. Ayo. Lungguhe lak mepet nang kancane. Aduh san kok perlu dipijeti sih. Nggih kan. Sampai kancane kate pamitan nang WC lho, bingung nggih ditutne nang ndi iki. Akhire ngalor ngidul mek isine malih mboten konsentrasi ibadah, tomak. Karena apa sangune apa mepet. Tapi lek sangune enggak mepet,
awake tambah iso napa nyenengne kok kanca. Nyenengne kanca. Kemudian sangu akeh pas lunga niku wau saged damel infak, saged damel sedekah di perjalanan, di tempat seperti itu. Karena nopo? Karena ketika kita sangu mepet nggih. Kate zarong ngoten mawon sangune mepet nggih. Kate nang WC umum wis wedi. Karena nopo? Bayar nggih. Mlebu makom wis wedi karena wasne kotak amal niku juwejer-jejer. Jadi wis wedi tok isine nggih. Wis wedi tok. Wong ngemis ya akeh nggih. Pun lek wonten tiyang ngemis ten area makome para wali ten Mekah ten njelek kepinyukani nggih monggo mboten nggih pun usah diguna. Nggih. Pun usah diguna. Pun niku wis karena ngapunten kekasih-kekasih Allah niku nurun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin. Jadi para wali niku mbampel ngekeki rezeki wong sekitare, ngekeki rezeki sinten mawon wis ora peduli sapa ae mesti dikeki rezeki. Nggih. Dikeki rezeki lewat lantaran wonten walinipun Allah Subhanahu wa taala. Lah dengan kula panjenengan punika sangu sing luwih nggih mboten ngepres kula panjenengan saged sedekah ketika ibadah haji ketika panjenengan ten Madinah punika saged ngata-ngataken sedekah tapi dielingaken nggih sedekah napa min ghairi takdirin wala israfin bal alal iktisad lek sedekah ya aja ngirit pol ya aja ngliwati wates tapi iktisad sedengan. Karena ukurannya orang umum ngoten lho. Jadi Imam Ghazali kayak standar niku nggih umum ya aja kenemenen ngirite ya aja berlebihan karena lek kenemenen ngirite niku nggih malih eman nggih kesempatan sedekah nang Mekah yang pahalanya dilipatkan sangat banyak sekali sedekah di Madinah pahalanya dilipatkan niku lek awake terlalu ngirit nggih eman. Tidak memanfaatkan momentum tersebut. Kadang seumur hidup mereka namung sepindah. Nah, badhe sedekah terlalu royal nggih, panjenengan nggih sik duwe keluarga. Sik duwe anak bojo, sik duwe tradisi. Sik kudu nukokne oleh sak piturute. Karena napa? Karena ya ora pantes mulih nang Jawa nggih, mulih nang Ngajum, mulih nang Pathuk nggih, enek wong mara mboten dikeki ngombe, mboten dikeki nedha nggih. Tur ya ora enek kudunge. Kan ya ora pantes nggih. Ya ora pantes kan. Tapi kudu sedengan nggih, sesuai napa kemampuan kita. Tapi bagi orang yang levelnya wis dhuwur, lah niku benten malih ngoten nggih. Benten malih. Sayyidina Ali nu ngapunten bukan dhek terus akhire tre napa melarat ngoten mboten. Sayyidina Ali nu kepin sugih nggih saged nggih. Tapi beliau memang memilih hidup seperti itu ngoten. Jadi seandainya punya uang banyak wis langsung wis nggih. Nggih sami kan kan wonten cerita ada seorang napa ulama temriku ketika sholat pas maos ayat iya kana budu hanya kepadamu saya menyembah punika beliau ada suara yang tanpa rupa mengatakan kadzibta atau kadzabta kamu bohong. Moro-moro nek swara awakmu ngapusi, awakmu sik nyembah makhluk. Akhirnya setelah mendengar itu mari sholat dhek niku langsung wis uzlah, tidak mau kumpul dengan manusia. Niki mek cerita tok, kula njen gak usah nirokne ngoten lho nggih. Gak usah nirokne karena sanes makome. Kemudian dia sholat lagi, dugi iya kan abudu enek swara malih, ngapusi awakmu. Karena napa awakmu asine sik nyembah bojomu. Mari sholat bojone dipegat. Nggih, bojone dipegat. Nggih.
Kemudian dia sholat lagi, ketika teko iya kan na'budu malih, si enek suara malih ngapusi awakmu. Ngapusi awakmu. Lah bondomu iku awakmu sik nyembah bondo. Akhirnya semua hartanya nggih yang dia miliki disedekahkan semua. Mboten didol lho nggih, disedekahne kabeh. Nggih. Terus dhek salat meneh dugi iya kan abudu niku. Nggih, enek swara meneh ngapusi sik anggon niku. Oh pakaianmu sik sak lemari. Sarungmu sik sak lemari. Akhire pun dikekne kabeh garek pakaian sing digawe tok. Nggih, garek pakaian sing dipun damel tok. Kemudian dia sholat lagi pas waktu manjing sholat dugi iya kan abudu baru enek swara sodakta wis iki awakmu baru bener awakmu nyembah Allah Subhanahu wa taala. Lah niku cerita ngoten lho nggih. Artosipun kita belum makomnya ke situ enek cerita ngoten niku minimal untuk memotivasi kita lebih giat ibadah dan juga ngendekne sombongnya awake ternyata ibadah awake sik durung enek apa-apa nih ngoten. Karena ngapun nek durung makome di makom-makom nggih rusak. Pun mboten percaya yen mantun krungu cerita niku ten kitab An-Nawadir karangan Imam Al-Qalyubi nggih nyobi njan praktekaken ya. Nggih. Tapi jelas kula yakin pun njan praktekaken siji syaratnya gak memenuhi. Karena nopo ketika awake muni iya kana butuh ora enek swara. Nggih. Kan awake salat dugi iya kana butuh ayo ngenteni swara kok ora enek-enek. Karena sing kate ngelingno wis rasa-rasen. Artosipun ketika kita nopo nggak bisa menerapkan niku dereng makome nggih pun dimakom-makomaken ngoten. Karena napa wabat zat fitorikil haji nafaqatun fisabilillah azza wa jalla. Karena sedekah ketika perjalanan haji. Jadi mulai berarti ya Allah luar biasa nggih ulama singen ulama nggih Nusantara niki lek nyontoni ten masyarakat niku. Ngapunten awake kate umroh njan semerap derek jenengan kate umroh atau kate haji mulai kate budal nggih wis sedekah nyeluk tanggane. Niku sedekah napa? Niku kan wis dihitung thoriqul haji. Wis dihitung akan melaksanakan perjalanan haji. Terus nggih nyedakoi terus budal nggih terus wangsul nggawa oleh-oleh sak piturute itu semua masuk nggih nafaqah fisabilillah nggih. Mulane terus Ibnu Umar min karomir rajul tibu zadi fi safari di antara kemuliaan seseorang adalah dia kalau bepergian nggih sangune nyenengne kancane ngono lho nggih. Sangune nyenengne awake nggih. Jadi ngapiki sangu. Jadi lek lunga niku nggih sangune niku mboten ngepres. Maka ketika kita nggak punya sangu berlebih, maka kita harus tahu diri. Wis ora pati duwe dhuwit nggih. Wis ngepres nggih, ngejake duline nang Kalimantan. Nggih, nang luar Jawa. Lek anjen gak ndek dhuwit wis duline nandi lah. Wis nang Ndel Cowek. Engko balik neh nggih. Kali Ampung. Engko utawa ten mriku napa mburine Bali Desa Pathuk niku lah nang pereng-perengan ngoten kan damai kan nggih. Wis ora duwe pacaran duwe sangu ngejake nggih ngepres duweke mek 50.000 njaluke numpak mobil nggih. Numpak mobil nggih. Bensin ngepres 50.000 nggih wis gak nyekel dhuwit blas. Dolen nang Malang. Ngapunten enek mbledose ban. Nggih, enek bocore ban enek mbledose ban nggih ten daerah Kanjuruhan Universitas Kanjuruhan niku. Ngapunten ngebel sinten? Ayo. Umpamane enek mbledose ban dhuwit wis entek 50.000 gawe bensin tok. Ngebel sinten niku? Ngebel dulure, nek mboten dulure nggih koncone. Niku ngrepoti wong liya napa mboten niku? Ternyata kita kan masih ego kita masih besar ego kita niku kadang masih besar. Sing koncone
wayahe nyantai-nyantai, wayahe ndulang anake. Ayo, ora dibel kancane. Weh, banku meledos nang anu daerah Malang ki. Wong aku ngepres aku 50.000 tok tak itu bensin tolong anu. Nah, padahal si kanca wis mulai cilik. Enggak budal kanca. Budal iki sik ndulang anake. Ayo mungkin lek kancane enggak kena dibel. Wah, mesu-mesu iki kanca mulai cilik kanca dibel gak ngerti pas butuh anu. Kadang HP niki nggih nggarai nganu niki. Kadang napa kita nggarai napa nggih ten tiyang barang kaya orang lain harus manut awake. Ayo jangan rasa-rasaken. Mamane kaya kula ngebel Mas Agung iki. Karena kula rumangsa lah dek ngaji ngriki bentak bel kudu diangkat. Ketika enggak diangkat, kula rumangsa iki kok ora diangkat ya aku sing ngebel. Kadang HP padahal HP kan nggih mboten terus situasi yang kita hubungi, yang kita WA, yang kita niku pas waktu niku ya napa kan enggak ero. Kaya pokoke wong sing tak WA, orang yang kita WA niku kuwi apa-apa kudu ndang jawab, kudu ndang bales, kudu ndang respon, kudu ndang wah. Hebate ngatenan niku. Makne kula menawa kadang ulama sampai ngaturaken nggih adabe lunga haji, adabe umroh nomor loro kok sampai enek at-tawassu fisat. Lek sangu aja mepet, lek sangu lek iso at-tawassu nggih. Tawassa ayat tawassau tawassuan nggih. Mboten namung wasaa tapi enek tasdid nggih. Tawassuan bener-bener sangune akeh nggih, longgar nggih. Ternyata mau diwangen-angen dipikir gini ku nggih bener niku. Lek duwe 20.000 nggih monggo laduline mentok Tumangrejo. Nggih, lek duwe sangu 20.000 mentok Tumangrejo nggawane sepeda motor ngoten. Lek 10.000 nggih beto sepeda jengki nggih. Duline ten niku napa kidule lok ngempol niku nggih. Brawijaya niku napa. Niku aman enek mbledose ban duit 10.000 damel nembel niku tasik saged. Nomor kali niku at-tawassu fisat. As-salisu wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin an taj'ala akibatahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.